sampai kita gaya baru. Das pundi? Tembelane 2 juta jalukane 2 lagu. Sinten? Nyuwun apa niku wau? Pitro Putri Solo. Lajeng. Sampai kita gaya baru. Tah gaya baru. Sing mungking. Yo Mas Koko. Lah monggo diajak. Ampun mboten selingkuh nggih.
sampai teh gaya baru. Ojo gaya baru to Pak Kanjake ora iso. Aku tak ngerepek ya, aku dapat. Aku lali berang-berang tahun gak tak nyanyi nih. Kuatir rasa bakal ketemu.
Oh serampat. Ibu Pundi. Oh ibu Kang Nembel. Nyun sewu Bu tepangaken nggih. Kula Bu Sri panjenengan? Bu Siti. Oh Bu Siti monggo kula teri minggah ngriki Bu. Monggo Bu. Monggo Bu kula teri minggah. Lho la wong Nembel ora munggah ya ra penak. Napa ngaten kemawon. Niki iki sampun sugeng midhangetaken nggih Bu. Monggo Mas serampat. Matur sembah. Matur sembah.